aku kowe iki. Aja kaya ngono. Aku iki isin ngono kuwi. Lewat Nos. Kowe iki kudune tenanan delok kaki iki, lah kok malah bledek. Nek urung wis mengguyu ae kok. Iki seiso. Seiso lah Aja kaya ngono. Buket wani, Bro. Aku wis, kamu. Bawa niki Apa? merendam. Udah bisa loh, nenek udah bisa loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, semoga bapak-bapak di sini selamat menunaikan mendelar ya. Diantar sore tim kabel. Ibu-ibu, bapak-bapak yang kita hormati. Mari kita. Tahu bulat goreng 500-an. Kaya ngono. Awake dhewe iki wong menanti, Gus. Masyarakat Kori sini wis menanti Bujang Ganom kamu dan saya. Saking kerepe tanggapan awake dhewe ning kene 2 tahun bisa rene. Ning yo ora apa-apa, Bek. Masyarakat Kori masih habis hujan. Penontonnya tumplek blek. Selain tumplek blek, Mbah Lurahnya juga istimewa, Mbak. Ibu istimewa, Gus. Membuktikan masyarakat kini ini cinta budaya dan cinta apa lekaran budget desa. Merpiak berarti budget desa kuwi nyakene warga masyarakate. Tasakuran muga-muga disone resik dari tolak molo. Ayam tentrem. Selain masyarakat Kori kuwi ya tumplek blek, masyarakatnya juga pabrik anak dik. Sakmono bane anake lapo kabeh kuwi. Sing anake nakal ya kuwi dik kaya iki ya. Maju. Luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula banter dhewe tak dongane sugih. Amin. Sing jawabe banter dhewe tak dongane mulya uripe. Amin. Sing amine banter dhewe tak dongane besok munggah swarga. Hari ini adalah hari acara bersih desa. Mugi-mugi desa Kori kedepannya luwih maju, masyarakatnya ayam tentrem, murah rezeki, murah sandang, murah pangan. Amin. Luar biasa loh. Bang Lurah nih tontonan masyarakatnya milijan luar biasa, Yos.
jan ra omong ge awake dhewe delok ning kene ya ora kok nanggap priya-priya Mbah Lurah memperingati iki ya nanggap kucing pink kuwi munggah nang anu ya enek pitik jago guys nggih komplit iki ning sortera medeni Bos tekele lumuten runyu kelos ora apa-apa Dek lah kuwi ya enek Dik mantanku Dik 4 tahun ra cedhok owae Dik jipet parano sumpah umpan sumpah ting jan oh lipene sayang belar yang mau lipene tak jempute sih saliman Jessica 40 tahun ra cedhok mantane nah iya dah dama ala kapiko jebule makona tak kira ya Allah ya tak kira ning ngarepe kuwi kok ya tak kira ning kuwi yo kuwi to oh malah jebule aku tanpa ibu kuwi tanpa kuwi awake dhewe luwe kuwi mantan kuwi tukang jangan terong sing ngopeni samboyo kuwi tukang masak ning pawon sementing guyu rukun kene lancar rezekine kabeh yuk kita nikmati dan kita memberikan lagu yo oke Mbah Lurah ini bae mayar ya modal motor maburan 50.000 ya ta Mbah Lurah iki mayar ora boleh apa ya kula sapa ora merakaya iki ora merakaya Bapak Lurah Kori reyokan gelem medhun dumati ning semenyinan seniman ganongan bisa ngene jate di ngene matur suwun Bapak Lamtoro bener Pak oh ya lali ya Bapak Suntoro Lamtoro masane jobone pecel apa piye lho Mbah Lurah jan luar biasa sapa wonge sing gelem sedekah marang seniman bakal rezekine ditambah maneh ya tenan lah yo ngono Pak kemaru penak ya udah tukang senirit lha iya so iki ora nggih lah nggih Pak ya soalnya wis metu wis nggih ora umum membuktikan wong iki cinta budane gelem kelangan lah yo ora korene seneng wargane yo nyenengi senimane betul adine sakune ya digawe jatile iki ngomong yo digawe ning beda iki mau ngambil sewu beda banyak mau Bapak Lurah 17 Pak jadile 18 tak siji ndro Pak ora siji itu Pak gimana siji loro telu papat loro 17 sitaya kasih nyamoni dulu Bravo kita jos ini permintaan Bang Retno Arun Wiyono Kalung oke monggo jadi niku nggih anu niku oh nggih Bang Retno monggo Bang Retno monggo oke Bang Retno budi guna ono tak terus Mbak Retno monggo Mbak Retno nyopot dhewe apa dicopot alah nyopot dicopot oh iki bojone Mbak sapa pembarong Mbak Sandri monggo Mbak Retno lho ngene lho wong wedok iki selain jadi istri juga bisa masak
Oke, monggo Mbak Retno. Ayo. Yo. Tambah satu. Sing jungkir balik kene to. Iya. Sing nompo gondonge. Dekat bawah semakin siji loro nanti Nah iya, mang satu suruh ngobrol. Ditambahin satu suruh ngobrol. Dadake Mas Diri nih. lagi di pojok. Iya. Iki wis. Bela. Kok kene ngerutain kok mangsa. Wah, aku
Kairing aku jungkir balik. Iya kowe jungkir balik lho. Ora jungkir balik ora disawer. Bareng mau Pak Lurah 100, duwe 100. Ini Pak 300. Apa bojone saleh to? Ini lho, Bojone saleh anu itu sing PJS camat tahu. Oke, Pak. Ono. Allah Mbak Lurah ampun repot-repot lho, Mbak. Mosok ya Allah aku tenang lah dalan. Bela. Menika wau Bu Camat. Oh, Bu Camat. Iki jeneng santen Bu Camat. Wanyem wae. Sering ngilang. Mosok tapi beda. Berarti ini ono wedok aku lanang. Ya kok. Nek yang anak kok iso iki lho. Kan kedua balik. Sada. Lho iso. Bila satu. Aku satu. Bu Camat 100, Pak. Sama Pak Lurah 100. Monggo Pak. Mriki monggo. Oke, siap. Yo, kita tampilkan bila nyokot terop. Ayo. Masa nyokot terop itu. Oh, yo. Ayo Be. Bu Camat monggo teng mriki, Pak Lurah teng mriki. Bela. Bu Camat kalian Bapak Lurah ini kok pengen kertas satu nih jenengan dari mriki. Lah iya. Butuh ya. Yo, jujur wae. Sing topi. Jujur wae. Bebek, tiba-tiba dulu. Ini 100. Ini kira balik 100.000. Dia tak gitu ini. Ibu Lurah jalan permintaan stok. 75. Munggah ringin. Cepat. Itu tenang kira bawaan lu. Bawa asal aku.